Marmane kakung garbo pitung angus kalmot iki wonco dari pawakan. Yen kakung ngastingo panjang buntu pasir mikir lo jeneng dumadi padha karo kula haji. Berdiri panjang itu betapa kunjung dhuwur balang jembatan jajane dhuwur kasane yo padang obore dhuwur kukus. Pasir mikir pasir samudra gunung kotoran pojo marang pagunung. Nama ngomong sopan dalam dengan pasang mereka mungkin kepingin berlalu ngayung maju bandar ingkang laku lagi sedang untuk kata kita ini jauh tukang singgung marang seperti nasungan aku suka kata kawulan ketelosani anggun noraras ingat jentuh kata itu kakon ngastino iku lo jilang pas mau miruh teruskan satu dinandul dari mapan isi diketumpang ngawal Bobo kang tintan sepatnya bisa tubuh hijau, royo-royo, jinawi, cekawin, tembung, akan sarodi. Warga sokan berik dan yang poro kawin yang sama menurutani. Bisa mana rabu, bola mas, tuan kesempatan langsangdan. Kemah istighfar, raya, orang itu dagang cilik. Pancol ini saking moncol dari tubuh kita pengasih. Anglur. Seluruh kepindahan ini tiap kami tanpa kendek. Hari punya berkaitan kalau kamu kan sampai jumlah kono kanan ini rakor ngasti osna jatuh pambukan yang kalau kamu popo sudah mulang dulu nami satu makin parakan swiko marong agung nopo bumi magesan senajan bangun satu panjang bareng bulu bisa kinar makro yang kalau kamu bisa kinar tetap yang kalau kamu yang agung dulu
kaya bisa nganggo tegok saloko kubur cilik awuh kencana gesang tata mitentrem ayem-ayem saking kateng para kawula ketimak jejal pepet ngaducuke tepung tarides papaniar dilurut lepak sampung pangkalan sampung blandar pandini tatakono para kawula ing sanget jejenginan lan pasulayan antut rumput-rumput ngangkat pokok kadang termaling medali kalau katon kathah kawula kang sami minggu raja kaya sakiring raja kaya candrani maesuk lebu banyak ayon utumi dolang satunggalane yen siang ana panganan yen aku langsung ana pamane lho dhewe-dhewe dapat ana kang wonten ora ana kang cinentang lan kinandhang pandhewe tata ana para kawula ing sami alok kelangan lan kaciciran sekila ning Durjana pracinane manunggal kawula Gusti iku pinawa dadi saka guru negara kang agung wis kundang mugi montor guru yen ngaton nasimo kawat liwat pinggir pati-pati kelan puring parto ing kami bermumpul kraton bisa njupuk kapisan Prabedara Serana Magulayu kathah ora tumaharake raja maraja ing sanget telu tanpa krana dilebatake Pancakara saben wanci ngaturaken blebeti wah glondong pengarang-arang peni-peni raja peni guru bakal dadi Sotya lan Widuri tata gelar atur pisungsung pengebatos kayu manang konyanging kawanan kang ketinggal negara Ngastina swarga sang Tapa Begawan Walasana ya iku ngababati kawontran ngarungkut gedamar kawontran kabeten ingkang den gayuh kamulyaning para kawula sak negara semanten candhaning para kawula niku campur dosa namanapa dosa wilang sepuluh ngomong perdirinya kasih menang dikucap daun aku jadi yuk Prabu Duryudana yuk Prabu Suyudana yuk Prabu Kurupati yuk Prabu Bendari Supa yuk Prabu Prima Mangsah yuk Dastro Atmojo lenggah sini ngomongnya ngadiar goning ngadiyo jaladri dreng terus kundang Prabuan dari mantan hadikan ngadiku kundang Prabu berbono Bandung Setara mengerahkan pola dibedui nanging punapo ingkang alun-alun saking Ndiyo Mantri muga pangarsa masih kawres maman pribadi marang aku lenggah ana yang poso jenar kepala pati sentul ya Suman Diwadi Trigalapati malah penduduk ngaku-ngaken junggu muka yayah konjung bagus ngarjan terus pupuk ampas jambul mana nanging mas kari bagus merangkan marang saloko marang otoran sanjani para sotko kulomu marang pakem dairo ngayeming wolo-wolo nanging teman dulu jejuluk Prabu Baladewa ya Prabu Baloromo ya Simaning Pingko Raden Kokro Sono lenggah jajar para wujud Ngastina Pandhita Sakalika Kemarasan Koko Banturna Gusti Boyono kondang Pandhita Banyangan itu kodok karo sangadaping gunung Banyan namping salipun Praidal Masna Satya Toya Ilar kasih Raden Karta Marma marang bodho nganggo junggu muga yang konjung Gumarwa Surambai para layak bojo mantri wadi tunuk ning abdi demat abdi berkelap lurah abdi jajaran abdi pandangan ingkang abdi lama-lama saking sedih datwa ora di gemblang limasan priyo dulu brandung pragung suatu kanggan ingkang sang nangkut ayo siang pantaran latu pating jengling pating jengking kowe bisa gawe asline iki suara Lukagung Sigro Amadar Sabdu ingkang nyar kondo ora bisa menatap bendi beni gunung angkung ingkang bono sedangkan song-song ya kaboyo minas tinggil dengan foto gua biar bilo cangkaring rakit aku mati bersilin gono ingkang itu gono maling bini-bini itu kencol candane ya durat moko kapikan tuh boleh kencol sinarangan suara meriang gunung orang kepomu nyomang ambal-ambal hormati masak dalam sama kohor pasibay kalau berhubung barang pamuk sakit motor dari tanggani kaya kaprah dan itu tumpak dan kul pasibay
Hebat maju, kalau itu mau cari maju, cari maju.
yang sasongko kanggo makin tanpa Baler mas pulping bagian sarwana oleh sekar jeno Bukian sang Panlo Sanoto Duryodono
Oleng-oleng katine awan sapa-sapa Nekeng yasino Saman toro tegal guru naryo yo tresno lagune Cireng Pasurama Miangkan wajano Dulur narata Tegalwi Glore Welu Karyo Sanopo Pati Sanopo Pati Swihating bawono yes kurjagan manik rojo diwaku paman roso jenar kuya tetu kejetik kali pekeniro maniro biji wonten ngarso maniro paman roso jenar nuwun sekangkung kabudite balan dalem anak prabu ing sampurna dhateng pun bumbu satrengipun pun buka katimbang ngabian karo wonten jami gadai raos malasan kita keparu kula batekan pintu kampung yang salunggu tinang jero wonten alun-alun katemu mundur wujud miti racal awal waras nanging sasamunipun katimbang ngabian pun binga manah pindo singgram telot kawais mundu manisan buk pilih pun bopo katimbalan warasowan wonten nalmatanipun pun bopo bahasan atur kos limah lampah kursus jangkang badhe paling piturut dhateng pun bapa boten badhe sumangga nggih kasebut monggo dodo katigaso monggo jonggo jerepun bapa gesang wonten penawanipun paduka anak Prabu nggih anak Prabu paman basa jenar wonten dawuh kelatu atur kejero pramu kados mangkipun lari ingkang dereng akhir diwasa kula ibarataken Datorang lintang buku sahabat balang manilo kayu Sagala galeng sipo Goya wono sipo tegel mongso Gogoripun biabak Bekaliro manlo bijiwo tengarso manilo Yaitu putra amung ngebikin mundu riso katibaran Poro nayakan bojo Semarapaipun poro kaulo Ing negara nasti nono wonten Ingkang wangi Nglerwaken batang wajiban Nglerwaken batang kesesakuman basan Berdada bilang sifat merong kampung Jika beranda Prabu Paman Kula atur waloko Batang ingkang putra Ingkang putra badhe midhangetaken kanthi wijan satolo-tolo Dukir anak Prabu sesembanipun tiyang sagegar yen tapa anak Prabu mundhut risa dhateng pun bapa sedaya para nanging putus prabipun para kawula ing negari Astina boten wonten ingkang wani nglerwaken batang wajiban perengkang dawuh dalem padha anak Prabu
sedaya sayek saya kepraya sungkem nabiyanto malah kathah kawedel maneh dedak perang Siti Sewu ngaturaken bulu bekti mat blondong pengareng-areng kunjuk wonten ngasaka Dewana Prabu Kirana Prabu Sumidana papan koso jeneng wonten dari jenengan to para nayaka sabanipun para kawula ing negari Astina kenging kinaryawan nembet batang aputu kejung gumulur mekaten nggih sampun yen pujo Anastoko pratama lan para kawula Ngastina kawan dugi kados menapa binipun para kawula sasampunipun nampi sikap darmanipun Dewan Prabu nggih katen kasih talegah manungku yen paman sempurna nuwun kados boten kirang prayogi nggih anak Prabu nyuwun pangapunten dhateng Kepundhen Kula Koko Prabu Mandura ing nembe Walenggah ngantos randhat anggenipun ingkang rayi acara nisrat jantering acawisan silang bonto abucanan gambir ampun soto rayu di kebareng ingkang rayi ngaturaken pambagya para krama raka Kepundhen Kula Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Mandura Yestu jagat malih Jawa jagat pangestu. Tapi kan kali katebu kali kumurdo pangapunten Yai Prabu ing sampun utah dhateng para yen to Yai Prabu menika kaleres sagan kumurdo ngendikanipun bocan-can kucing wengi malah wonten ing Jawa wonten ing panggung kula sepuh wonten sakjroning salira dadosaken prabadi kayuanan nanging kok samsulipun Kosong-kosongipun rokok-rokok kaleres kadang untuk Yai Prabu jalanipun Yai Purpati kula petelaken wonten dodo kendelo sami-sami nampi pamujipun Yai Pamungsa kadang rokok-rokok tegak wonten dari Ngastina winantu Garjan mirsang bikala Yai kejawa sing punika rokok-rokok sukopu sujastuti kunjuk sandaping wantu-wantu Yai Purpati kula janjan dewene mungkin saged dibaca lamin-laminipun ingkang rayi sampun temeca Durga Prabu kasunyat ya kasih talenggah lan kurmi Koko Prabu Baladewa nuwun kados boten kramayos dikataipun akan Yai Prabu Tridana sapanalipun Kepundhen Kula Paman Durna ingkang mutur ngaturaken pambagya para rawuh wonten Kepundhen Kula Paman Kukoyono Paman Durna salikun kok merga purma alus selalu timbul Allah luli pun nabi pamujipun Prabu Sakatan Koko Praton dari Ngastina mangke boten kawi dateng wareng. Koko sungko mujo asta kunjuk sandaping apa maman tumangung nggih anak Prabu. Kula pundi wonten toko mungkin saged jimat paripit kasihan. Kasih talenggah lan rumiyin Paman Durna kados boten kirang kaya pinggir anak Prabu Purmati Dimas Kartomarko Todokan diraja ngadeg ora asaipun kakang Yai Kartomarko nampi payah jedal kurang ingkang rayi Nabiyantara manggih kawit dhateng lat ingkang rayi ngaturaken sumeming pakunjuk sandaping apa tuwan-tuwan Kepundhen Kula Koko Prabu Tridana banget panarimanipun kakang Yai Prayuga nunggu ngadeg ana ngarsaning sun kunista kadhaw kadang puting kramayugi anggenipun ingkang rayi Nabiyantara Koko Prabu Dimas Kartomarko wangsul wontenipun Kepundhen Kula Koko Prabu Mandura riwas paten ingkang rayi pusan para gandeng sekebaren supados narapaken nawa wonten ing negari Mandura kula pilih wonten kalapatanipun rayi ingkang rayipun
aku ing aksama wantu-wantu Para Prabu jagat dewa Prabu sakuluting mulang karing Jawawut Pinarasasa para Prabu boten gadah raos dimengkatriya Jur awratipun Raka dados pengayom ngawuh dhateng Yayi Prabu sakadang pilih yen katos tinemen wonten boten yen saged pun kakang tumut damel wadah kula ibadaken reka kang buntut yen saged ora tumut angudali menawa dados druki kalih Yayi Prabu marekaken Raka Poros pados pun kakandhak wonten ing kraton Ngastina pun kakang saking latur mandru nitih Dityan Mandru Gajah Puspada itu sasamunipun dugi tapel wonten ing kraton Ngastina sedaya para among tani sebut begut mandhaking karya panjenengan ento negari Ngastina menika manggih dhateng katur Pak Yayi ampun mawi jiguh ring-ring ampun mawi jiguh lan bekewuh monggo lagu kali sabda tumut wonten pun kakang para para badhe nganglungaken jonggo ngiringaken ing Pak Yayi kandha blekutung manyar lole pun poko pati ngadung nimbai maneng pun poko mbok menawi badhe ngesaken seserepan ngelmu maneng pun poko ngelmu napa ing badhe pun kersaken dhateng anak Prabu Duryudana pun bapak namung sumarah wonten ngersa apa dumarang Prabu Duryudana menapa badhe ngesaken ngelmu kasangkikan ngelmu kasudipun ngelmu kanuragan senjang tampaing kuntul mangkai dari kangkung pun bawa namung derek tersokot bu anak Prabu Duryudana mengatakan kira Prabu pun bawa nyadung daun karo mori pandhat puniki sanes dinipun Wiswana anak Prabu ngapalaken dumateng sedaya prayagung supados ngabdian para wonten ngasapa anak Prabu pun bawa badhe nyadung daun kira Prabu matus kanuwun Koko Prabu Panduru pamantu lan pamantu Koko Prabu atur budi Yayi ingkang rai badhe ngaturaken Raja Duta Pengawu saged diupadu Raja Semastani Duta utusan Pengawu menika pecah menapa wonten raja mati ya yen kaliyan simo yen raja pecah boten nanging pecah bengalipun ing rai Prabu lha wonten wigatos menapa Yayi sampun wonten Dwi dosa ari kabeten Yoga kula pun Pangeran Pati pun Sarja Kusuma menika murca saking negari Ngastina boten wonten kedadosan Kondo Kang Sumindi Panon ingkang jubruk lan boten wonten titikan menapa-menapa wurcanipun yoga pun Sarja Kusuma ngantos Yayi Ratu Balowati kados tiyang ingkang owah adatipun karo sampun ditinggal muncul ketempun Sarja Kusuma Koko Prabu wurcanipun yuga Sarja Kusuma dhateng ugi Koko Prabu menapa wonten ingkang pangindra kasitakanipun pun Pangeran Pati pun Sarja Kusuma menapa wonten ingkang damel pitengah dumateng yuga pun Sarja Kusuma Koko Prabu lajeng wonten pundi yoga pun Sarja Kusuma paminipun sampun dipun ngersaken surat wonten Kayunapudu wonten wonten ginanipun ingkang karekesan wonten Prajapada ingkang rai boten gadah putra menika badhe nyambut sejarahipun rai yen ngantos yoga pun Pangeran Pati menika Sirna Marbulayi ingkang rai dimaksudu Jolampus dipejah ngayuwa kiwa Koko Prabu ingkang rai badhe nyuwun pirsa dhateng Putra Kepunden kula Koko Prabu Mandura lan pamantu supados paring padhang wonten menempuh dhateng jagatipun rai ingkang rai pirsa wonten pundi yoga pun Pangeran Pati pun Sarja Kusuma
Bapunden kula Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Mandura. Leng ranjang ingkang driya liwang candra sumuning tias sumuing tias Sarjoko semuanya morto saking negari Ngastina nggih katen para Kyai yen menyang Prabu mundur risa katen Warakapana mas cepet ing pamiki lah Gandeng Ngastina menika wonten penditanipun wonten ujungipun nggih menika kepunden kula matur enggak sehingga ibu motor dari Ngastina kuatir mundur besok bakat pemuda kula pangandu kula itu saged paling padan weteng ing lempuh jakatipun Kyai Drupadi lan saged nuturaken wonten pundi multanipun yoga lebur Sarja Kusuma Kawandana kula nggih sarah dinten kemareng ingkang mutukan besok wonten pundi urtanipun yoga lebur pangeran Pati paman wonten kudu anyar lole kepareng pun badhe mrisa angelipun kesah menika dinten menapa iki Cetana Prangal iki guys
temune kita yakin anggenipun warga saking negari Ngastina menika sampun wonten di dosa harga bener nggih dinten menapa nggih dinten menapa malam somo manis niku dinten apa Kang Donya somo menika Senin manis menika legi lagi mawi cara Sukalima lah pripun carane dijumlah niku wonten pinten jumlahe soma mawi Senin ku 4 legi niku 5 4 karo 5 4 songo sesuk bengi metu malah werna-werna sampeyan konjuk 4 karo 5 sesuk bengi metu sampeyan iku lagi 4 tambah 5 songo nggih ning itu nganggo cara suku watu gajah boyo ratu yen tiba suku niku napa Kang Donya yen dalah suku nganipun kesapun sarjosmo niku nggugu karepe dhewe ora ana tujuane yen tiba watu atos nggih bandem bathuk sampeyan moncrot kondur atos sampeyan niku anggenipun kesapun sarjosmo menika kurang bejanipun badhe nampi Sambikala nampi Rumita larangan yen tiba gajah badhe ngupaya nyamu kasdyan kamragan yen tiba boyo nah niku bar mawa bebaya sang masipun Gusti kang probek mati ngoten kena macanipun badhe ngukut zakatipun putu kula pun Sarjosmo yen tiba ratu badhe ngupaya pateng mloganing dewa wahyuning nalindra yen tiba sawa niku dawahe napa Kang Donya suku watu gajah boyo ratu suku watu gajah boyo lah kurang becane mutu kula Sarjosmo badhe nampa bebaya kurang becane badhe nampa sapu dendaning dewa lah kok ana dewa kok nyapu ora dewa resik-resik sampeyan niku ora. Sampeyan ku pati-pati bojo tapi ya seradong. Napa sapu dendang dewa niku badhe nampa cobenipun Jawata. Kirang bejanipun badhe ngukut zakatipun putu kula Sarjosmo. Lah tak ngaten. Wah sampeyan jabul banget. Patipun dadi pakih, dadi wakil ratu. Bojo kok dadi wakil ratu lho gumun. Lajeng akhiripun ngupaya yoga Sarjosmo wonten pundi pamantuna lah kudu nyebar para Kurawa Kurawa dipun sebar ngoten terus ngecaki kiblat papat 5 pancer wah sampeyan ku yo ora positif ten pundi ngoten nggih mawon dadi disebar kiblat papat 2 pancer kapan iki ketemu mbok ngendika nang widul apa nang lor apa nang kulon apa nang wetan ngoten widul kan lah sampe pahono-ono widul tambah lagi ya ngapa mbok sing positif ketemu dia apa wetan apa kulon lho kulon niku mendika ning kula boten loro buku boten nggo buku kan mati lah kok pendhita sing jenengku yoga ora nggo buku ya bingung terus dong ngeli kancane nggih mboten nggih mawon. Berarti kono bayane padha lah. Nang karo kapan? Oh larangan tengah kantor. Nggih. Aku yo go warang nggon ora nggo buku nggih bingung kok. Dinembang mboten nggih Kakang kula. Pun mangke 100 kali kula. Nggih Prabu, kula ambil dawuh wonten Ajeng Pati Semuni ri pangapuniki budhaken dhumateng sedaya para anak-anak kula Kurawa manding wonten ing wana ing nami wana Minang Saya dipun sebar kiblat papat 5 macem pun kula pitados dhumateng Purwaka menika mangke yen sampun dipun sebar para kula saged pinanggih putu kula pun Sarjosmo mangke anak Prabu Tritana
sideng jroning pasuwanan wadyagung tanpa sabawa tanpa sabawa kapraban sang lalendra tama mangu kawenengan alero alero sing gadip biar budi mandono raras biar budi mandono raras paman lebudi wonten sari palangga meniki ingkang murpitados bidalaken kados Dewa Kurawa lumat wonten wana Minang Suraya supados ngecaki kedah papat angkaya yoga globot pangeran patipun Sarjo Kusuma ngestaken dawuh kepanipun bapa mita kadal pasir bilaken mantes daya para yoga kula nggih satos-satos papan suci ngestaken dawuh satu dewi. Ngomong depan istri perkadan Kula Kurawa anyumpul batang yoga kula ngipungan kula Sarjo Kusuma atos-atos ingkang kaya muniraken karjaning lumaksana ugi tansah kasebataning sedaya Yai Tuwaturaken pun bapa menika manggen mandawasya boten kita nemos kedapat ngeningaken cipta mugi-mugi tampil anggenipun minangka putu kula pun Sarjo Kusuma atos-atos paman tumuju Dimas Kartomarmo badhe dawuh badhe nyukuh dene tindae paman semuni ngestaken do para minta matur pasilan
lunga wonten pinipun pepundhen kula paman pampi semuni sing ati-ati aja kecawe sore. Puspurna sabda minangka sabda pandhita ratu. Sabda pangcap pandhita Ratu wis ngarani pandhita nyadut dhateng Molawali ento Raindra Ndika rata tiyang sanegari. Pindha tirta prasna kang kubing brancang sita tanpa kulibing pansini esti manah. Asa kundur ratong jeruk sangkil dampar kinampi damparan gading. Kinarebet ora di bedaya sinawang saking mandra ketingal reruntungan Kundurira Sri Naranata